Jrahnya galak nganti kaya minoh katum ing jala. Mapaning madyaning aloka kondang ing prawadya saweka pasara tambur miyang suling pepandhen taludak miwa pandira kakandha warna-warna pindha calatyana sri kawuryan Prabu keparenga ingkang rayi pun Setyaki Jwadung dawuh menawa wonten dawuh saking Kang Mas Janaka. Wah iki Jwadung dawuh sinuwun. Pragoto men Cik. Ngapunten. Diwasi lan kowe Pragoto ingkang dadi wigatine parpatana ning Pendhapa Madukara iki mau ora ana liya ya merga saka sungawane adhiku Brata Jalanyai Arjuna. Sepisan gone Sembadra wis grebini ngancik Sabta Candra mongko Brata Jaya nampa Angsitin Jawata kudu siniraman dening Nyai Werkudara. Awing pindho kalenggan iki Dimas Werkudara malah murca seka mbanan tanpa paliwara. Nanging lagi wae dirembug malah ana dadang laene jujuran Suli merga ana suwane sauning Ratu Sabrang. Dene wigatine diutus karo Ratu Sembane sing jare ratu saka Tanjung Anom jenenge Prabu Joko Amijaya, Prabu Angka Wijaya. Dene sedyane bakal ngayunake adhiku Brata Jaya bakal diwengku garwa. Lah kuwi ratu sing mamamu monesta bebudene kaya ngono kuwi. Mula iki mau aku iki mau ingkang paring wangsulan sulayane rembug banjur metu njaba iki. Lajeng keparipun kuwu Prabu Setyaki lan kuwi Pragoto Mandura Ndwarawati Ngamarta kuwi basane loro-lorone ngatunggal tigane mor tansah daya dinayan samat sinamadan turung tinulung klebu Madukara saiki lagi nang dampa peteng awake dhewe wajib ngentheng-ngenthengi sanggan lan melu nyangkul. Mula Setyaki Petuk Naraja kae mau syukur yen kena diujung sarana aris nanging mbok guguk muntah aton mangsa bareng lehmu ngrampungi. Sedika kuwu Prabu
Yen ngaten nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu Prabu nggih Ndika. Kula nggih nyuwun pamit nggih Kanjeng ingkang padha ati-ati kebat mangatuh ngono nggih. Estohaken dawuh. Pamit Kanjeng. Sumber Indo bumi gunjing Maludo guntur ketuk Oh Jun Sautais dangu anggen Kula nenggo wonten ing Jawi kang abdi tumenggung manggala ida madung dawuh Naden kang abdi pun krida manologi nyadung dawuh nun. Bocah tumenggung. Iki mau aku wis kelakon sapet jagong karo Raden Janaka. Naola saka Sinuwun Prabu Angka Wijaya wis tak aturake ana ngersane Raden Arjuna. Nanging jebul surasane Naola Sinuwun Prabu Angka Wijaya ngersake Dewi Wara Sembadra bakal diwengku garwa. Monggo Dewi Sembadra kuwi genah garwane Raden Arjuna. Usana aku diwangsuli karo Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa. Walah dalah. Kaya lanang-lanang dhewe. Aku ditantang Bandayuda, mula aku banjur metu njaba iki mula. Kowe aja padha dikangelan. Mbok menawa Prabu Baladewa dawuh marang wadya balane Peruna. Mengko yen Prabu Baladewa sing maju, aku sing bakal medhoke Prabu Baladewa. Mboten langkung ngestohaken dawuh sinuwun pamit nyuwun pangestu kebat mangkato.
mulung mangrembak urta krareka kiri nanggono gawe gelar oh walah dalah iki ana satriya methoke marang aku mendrang kaya gandhe wong adeg kaya ndha wah brengose diplintir-plintir mripate menteleng mandeng aku tanpa kedhep ayo ngaku kowe sapa takon karo aku satriya Garbaruci Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya ya Resniwira ya Tambayuda Wedyan Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya kowe kepernah apa yen karo Prabu Baladara karo Raden Arjuna iki kadange Taruna oh dulure nom jagi ana waran kowe sumingkira endi Prabu Baladewa kon tekan ki nak tugele sirahe ulap-ulapan sing dadi ucapmu ora perlu apa singgol koncane karo Prabu Baladewa Setyaki ingkang keduga mapaki marang ridamu babu areng apa ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prapting Alis
Wah. Tiang. Awas. Wah. Cocokku mbak dadamu. Ojo enjo. Sowo Setiawi bali takon sowo Tumenggung bintang laut as biar mati welok cek yo tangi yo tangi ngantem mo ayo ngantem neh terus putar putar waduh pecah belum bah ini kepiye bah aduh
Apa kowe iki? Waduh, nganggo tekon barang perang, Mbah. Wong suwe sapa? Setyaki. Alah. Musa kaya Setyaki kono. Wis mulih wae kono. Wis ora mungkin menang Yuan. Waduh, elok tenan. Waduh. Wah, edan. Le perang edan. Musa sapa? Musuh Setyaki. Menang. Kowe iki menang Musa Setyaki. Nggih. Nyatane Setyaki kontal tak tendiang. Kowe iki gimmick. Kowe mung acting kowe lek kalah iki. Terus kok kowe pusing mundur kowe. Terus dibleki. Mbuh karo sapa? Kowe Mbah. Brauk. Dijotosi diantemi malah mengguyang-guyu. Cocok musuhmu menganu sapa? Patih Pratoga. Anu sapa? Pragata. Ora ngerti, Mbah. Wis kesel aku. Waduh. Kin. Solikin. Anu Sukini. Dalam mantan dawuh. Ada apa memanggil namaku yang sangat indah itu, Mbak? Maju perang apa ora? Kaya prajurit to. Nggih no, Mbak, nggih prajurit. Prajurit pengpengan. Maju perang ya. Mangsae pun sinten, Mbak? Setyaki. Sapa? Setyaki. Setyaki niku wange mengko cilik ning brengos sing kandele ora jamak. Ditumpangke kuping kiwa tengen biasane. Ya ampun. Geli Mbah nek ana brengos geli mengko mo. Ning baku kowe maju perang. Sai-saisamu wis kono. Sak karep mulih arep maju perang. Arep modal kepiye bae? Nggih, namung saken dawa musra merata jaya merata imbangen padha-padha. Sapa wani mungsa karo aku? Amuk. Wis kono wis men mutar mbok ben. Dewa kowe. Sikile ora napak lepah. Iki ndang. Ndang. Lah iki sing masang tangan kowe lho kuwale kaya ngene iki lah kepiye? Mulane ora iso tuh. Lho. Biar sikir tenan kok iki kok. Sapa? Medhoke karo aku sapa, Mas? Setyaki. Aduh ya ampun suaranya. Menggugah gelora cinta. Sapa, Mas? Setyaki. Setyaki. Yo. Sowo. Sukini, Mas. Nek awan Sukino. Piye? Sowo. Sukini, Mas. Nek awan dadi Sukino.
Wani maju medheke karo aku apa wani mungsuh karo aku? Wani, apamu sing tau deni? Babau. Wani tenan mungsuh karo Sukini, Mas. Wani, Elok. Yo perang yo. Geluntak tak gitu lang. Tenang. Gendrang. Tang dun tung tak. Nang dun delak ketun tak. Tekan ngendi ki mau? Imu sopo iki? Wong utuh. Iya. Nah, ini iki wae ora rasa aku gamoan wis malah kena dienggo mengisi tenaga dienggo mengko iso ana adegan selanjutnya. Aduh. Ben mutar mubek. Sowan aku larene. Ya ampun, Bang, jenggotku dijabut. Aduh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ampun, jarume nganti tembus ngarep. Golek bocah kok lemesake tenan. Lagi maju sethithik wis. Iki nek ora wong tuwa sing maju. Musuhe amuk Suramrata Jaya Merata ing banyen padha-padha. Endi Setyaki, endi Praguta? Nek musuh karo aku. Amuk Suramrata Jaya Merata Setyaki endi? Praguta. Apa meneh Prabu Baladewa? Hei! Amana wong sekirane Setyaki ora wani mungsuh karo aku. Praguta ora wani mungsuh karo aku.
Bala dewa katekan kene. Hei! Wah, bosok kuwi. Mudiar. Ayo. Di meneh wadya balane Setyaki sing sang bakal mundurke. Kowe sing jeneng Setyaki adine Prabu Baladaya. Kowe sing jeneng Setyaki dasar kepara nyata. Kowe Prabu Dewaratmu kaya ndi kakangmu Prabu Baladaya ndi? Aku wegah mungsuh karo kowe tak kandhani, aku wegah mungsuh karo kowe. Ora perlu. Kepok koncane kowe Prabu Baladaya Setyaki ayo nono. Wah, jeleh urip gigit siung pengapit tatas jagamu Setyaki. Hei, panas maning sehat jalanan. Betul cokotan, kaki bola dewa cokotan. Ini ngopo to iki? Kowe goleki aku ya ora? Kowe goleki Prabu Baladewa ya apa ora? Ha iya, Di. Lah matane lho. Lah iki sapa? Wah, Oding. Rada lamur aku. Panos maning jajaran keparat kowe Dewarat Muka. Kowe Dewarat Muka dasar kepara nyata, dasar ratu. Ratu rupamu buta. Gelut nek kepepet terus nyokot. Ya ora? Ayo, dhewe kok. Baladewa cokotan. Lho. Piye to iki? Kake Baladewa cokotan. Ah. Miyo. Wah, ini ngopo to iki? Malah atraksi dasmu atraksi. Kage Baladewa cokoten. Wah.
Gugu karepe jeman nantang-nantang. Sing goleki aku mau sapa? Tekan kene ditantang genti ora wani. Sok. Ora sanes-nesu, ora nesu-nesu piye? Kowe iki mau marake jengkel ket mau. Dong ora? Wala pas kuping ya, Mas. Manging. Krunguku dawa apa ora? Dong. Dong. Udu dawa. Ora marake wong darah tinggi to kowe. Aku ki duwe asam lambung, dong ora? Wah, jane iki ratu ya ora iso ngomong alon-alon kowe mungsuh karo kowe ngomong alon-alon iki nggo apa? Iki lho tungkak jecerit tungkak jasmu. Ayo. Mari. Ngantemo. Ngantemo. Mantuk sastra jendramu. Watek Raji Jaya kali jahenmu ayo. Ngantemo. Kowe dian. Ya. Meneh. Turang kerasa. Ngantemo meneh. Oh, kedian. Iku mudar kowe. Jan. Mudar. Kowe ngantem apa ngelik-itik? Kowe elok tenan iki. Mudar. Mudar kowe. Mudar. Mudar. Nyawa tau neh. Nyawa, cokoten. Mudian mudar. Puasa. Ratu elek, ratu wis ora kuat. Ngantemo meneh, ngantemo meneh. Wap, wap.
siji pernahe. Awit lamun sinarno sanes sing marca kuda nadyan westaning jagat donya ruri ya ing Lokantara. Tumuno ing bukir tengguru puncang aldaka ing mriku gumelar kayanganing para Jawata. Ngimba swarga maya den westane. Kayangan Arga Dumilah ya kayangan Suralaya. Inggih kayangan Jonggreng Saluka lah. Sinten to ingkang dados kegunuhan ingkang rengganing guru loka. Menang wisik Sang Hyang Nilakanta, Hyang Caturbuja, Hyang Girinata, Hyang Sangkara, Hyang Gwenda, Hyang Jagat Pratingkah. Nanging kondang ing rat wisik Sang Hyang Bathara Guru. Duk samono Hyang Jagat Girinata nuju Miyasiniwaka. Lenggah ing bale marju undha manik. Dene ingkang keparang ngarsa menika Jawata ing suduk pangudal-udal nenggih Bathara Narada Yusang Resi Kaneka Putra. Kaleres kadang werda kinarya tumungga tetinding para Jawata Tridasa Wataknawa. Nalika semanten ampisuhanipun Sang Wahyu Widayat mila daya-daya den dangu dadi mangkono pangudas marang Indra ingkang dereng kawedharing lisan. Gara-gara ingkang tumanduk ing kayangan Jonggreng Saluka, jebul menika wonten suwanipun Widayat Kakang Resi Kaneka Putra. Prakencang Maruda yang Pak Pong Bu bolong kali cudhe sapa sing gawe. Kaluran sabdanipun Adi Guru mapan kula nggih sampun tanggap dhateng gregetipun Widayanto. Ingkang menika prayogi lajeng dipun wiji Adi Guru. Nggih Kakang. Widayat tanpa pepindhan bombong ing Kasulun labet jeneng kita wis tanggap marang gregeting Wesi Ulun. Lan tanggap marang kahananing Janalaka. Widayat yekti ulun wusuni ngomungguh apa ta ingkang dadi tekad kita saekti kepengin ngudhake urip kita sawutuhe kanthi asarira wahyu. Mung wae nyeningger kita kudu pratitis nggon kita bakal golek dunung lan papan. Merga lamun keseluruh dalan kita mboya bakal bisa ngluwat jagat saka memala. Nanging tiba kosok balene saekti bakal ambabar angkara mula kita kudu ngerti sangune minangka sarirane Wahyu Ratu. Merga wong ingkang pinita ya dadi ratu mono ora gampang. Krana
tumono beda kelawan kawula yen kawula iku nang ukur kodrate nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan mula kita kudu ngerti apa karyanira ing jagat uga satria ingkang kepiye ingkang bakal dadi kandhang utawa bakal dadi wadahe Wahyu Widayat kaluhuran sabdanipun Wengedi Pukulun anggen kula makarti tanah sanes kejawi amung anggen kula badhe setya bekti dhateng jejiban minangka jiwaning satriya saged badhe nata negari miwah tentreming jagat saisinipun kanthi sarana satriya kala wau kedah pinter boten namung pinter ngastu ing peprintahan ingkang linambaran tata krami nanging satria ingkang saged nindakaken dharma kanthi tulus boten umuk sesungaran ugi boten alit ing manah ngadepi dhatenge waging siring kahanan Yoyo Widayat lamun mangkono ulun sarujuk tuntunan para satria ing jagat iku supaya ngedohi marang sipat wengis lan aja daksa sawenang-wenang krana jiwa satriya mono kudu bisa memulya para kawula kang sarta ngentas panandhanging wong cilik wahyu lenging driya mangu-mangunggung kanduhan rimanglir lena tanpa kanin yen tandulasa mengko diahu tama duh pulun sangat ngaturaken gunging panuwun pamujuting sabda paduka Pukulun dados sanguning lampah kula ingkang mekaten kepareng lajeng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu Pukulun ingkang pratitis nggon kita golek panitisan Wahyu Widayat Pukulun Naroda nyuwun pamit nyuwun pangestu Ya yang kering prateng hati-hati Engger Widayat. Kakang Naroda kemawon sampun ngantos negakaken dhateng Widayat. Kula aturi ngawat-awati dhateng Widayat anggenipun pados panitisan Kakang Naroda. Nggih diguru nggih. Ingkang mekaten nyuwun pamit Kakang Naroda ing rahayu ingkang tinemu raharja kang sinedya. Wonten wana Srangbaya nadyan papan gawat kaliwat angger kepati parandini ing wana tita ingkang nedheng Mahasena sampun ngisep sepining Supana nenggih panenggak Kurawa kadang nata ing Astina satriya ing Banjar Jungut Raden Arya Dursasana trimah milar saking praja manjing wana Srangbaya Amangun topo smedi sedakep saluku juga
Ideping tekad alung dadi intiping yumane lamun datan kasumbadan sedyane Deni Ranggayuh wahyuning ratu. Mula datan momo kalamun nuwuhake pangaribawa dadak sakala praptane Sang Pandya Bathari Durga anggugah Deni Romangsah Smedi kagiat kadorokasan Sang Dursasana. Dandang mangure panas perbawane ralida jare wong adaplok. Jebul ana titah ingkang ngadegake tapa ning alas nang kene. Ora nyono jebul putuku. Panggak Kurawa Dursasana. Ih, pabekti kula kunjungmu Ulun Pandya Bathari. Ya tak tampa Dursasana tak tampa. Aja kaget lamun ulun nggugah marang nggon kita tapa. Banjur ana wigati apa lan kita darbe penggayuh apa Dursasana? Ulun. Wale-wale menapa sakwibaripun lampahan trajon utawi timbangan kadang kula ingkang sami untal kaprapal kinang kaprajendang wonten ing Jaban Rangkah. Sapunika sampun sami mukti wibawa jumeneng ratu. Kados toya Ibu Gadenta samenika sampun mukti dados ratu ing Durilaya. Lajeng Gerdapati Warsaya, Pati Warsaya Windandini Naranurwenda Kundaka Bima Muka sedaya sampun mukti dados ratu, sedaya samenika sampun mukti wibawa. Namung kula piyambak ingkang dereng saged dados ratu. Pokok kula menika manenggahing Kurawa Adi kula pun sami mukti kok kula dereng. Lingsem kula pukulun, lingsem. Monggo kula nampi wangsit bilih dewa badhe matedhaken wahining ratu. Sinten ingkang kadunungan badhe saged nurunaken sejarahing ratu ingkang binecara. Menika pukulun. Ora mila ning paduka pukulun sampun gugangken kula tapa. Keparenga paring pitulungan Ulun Dursasana. Ning kepiye wae Dursasana wis tapa mula aja sumelang. Ulun sedya paring pitulungan. Waduh matur sembah nuwun pukulun. Lajeng jaranipun kados pundi jaranipun? Nggih. Kalenggan iki Jawata bakal matedhake wahyuning ratu ya kuwi kang aran Wahyu Widayat. Mula ulun bakal munggahi kayangan ana ning ngersane pukulun Bang Jagat Girinata. Wahyu Widayat bakal tak suwun tunggunen sawetara ya nggih. Nggih ngestakaken dawuh pukulun ngestakaken dawuh.
Kyatrisang kapirangu Ranggul irempet kempet Dosang retnaning pawono Lah nganti gawe kaget ing atiku. Jroning aku ngambah antariksa nedya saning kayangan Suralaya lah kok dadi aku kepethuk cahya biru moyo-moyo. Monggo cahayane sumunar tejane mandhar nanging eloke kok ora mblarang iki wujude apa? Lanyen pancen kowe bisa tata jalmu mara gage kowe wale yo. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga. Lho. Kita wis ngerti marang ulun. Nggih. Nadyan paduka lenggah wonten kayangan Dandang Mangure. Nanging kula sampun uninga dhateng paduka. Pukulun pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya tak tampa dadekke bombong tias ulun. Banjur prasaja wae kita iku apa? Kowe kuwi sapa? Nggih. Waleh-waleh menapa kula menika utusanipun pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Widayat. Batu-batu, kowe Wahyu Widayat. Nggih. Yen menapa bener kowe Wahyu ning Kanalendra utawa Wahyu Ratu? Nggih kasinggihan. Malah kalenggan menika sampun titi wancinipun kula kedah mandhap ing Marcapada badhe ngupadi panitisan kula pukulun Batu-batu. Lah kepasan yodha katuju ngino. Widayat. Nanti tarewangi aku bakal sowan ing kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun. Ya kuwi Wahyu Widayat. Tak suwun supaya gelem ngomongi marang momonganku ya kuwi Raden Dursasana. Mula ora perlu dadak sowan pukulun jagat Girinata rehne nyatane saiki malah ketemu ana kene. Mula kowe manut tak suwun supaya gelem ngomongi marang momonganku Dursasana ya Widayat. pukulun. Nyun pangapunten. Paduka menika dewa. Mestinipun sampun pono dhateng pernatan bilih wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten. Nanging kula kaparingan purba wasisa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula. Momong dhateng jagatipun titah Marcapada. Monggo menawi sisip lan keseluruh anggen kula ngomongi titah. Yakti mboten badhe saged ngruwat saking memala. Satemaban